Silakan ada 1-2 Miss Nur Azizah Fluring. Spesial 1-2 Brand RRI. Self Pro Audio. Bos Ferry, silakan. Apa pun bene katresnanku kanggo senengmu, dungoku tuku lemu uripaya kanggo senengmu, aku percaya ini tresnamu, andes mancen ing atiku. Apa kurang dikani karamu, aku yang wis ora nikliani, mekangen ngomong kangen, bos Wari. Okay.
Muter lagi. Mas Aris, kodak it.